Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Pahing 9 Juni 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer Kang Maha Kuwaos. Kang Maha Kuwaos. Para adiyuswa, kala wingi brayat ageng para pandhita GKJ ing Klasis Magelang sami kempalan ing resort Acala Ayu kagunganipun Pak Broto warga GKJ Kemadang ing Gunung Kidul. Saking resort punika kita saged ningali ombak ing seganten kidul lan endahing swasana. Lajeng tumus ing manah kula munjuk, duh yewah kaluhurna asma paduka. Jabur 151 ayat 8 ngendika, lajeng sami minggah ing redi lan medhak ing jurang-jurang ing papan ingkang sampun paduka temtokaken. Cetha sanget ingkang nitaken langit lan bumi punika Gusti Allah ingkang Maha Agung, juru mazmur miwiti lampah gesangipun kalian munjuk pepujen kagem Gusti Allah. Piyambakipun ngakeni bilih Gusti Allah punika ingkang Maha Kuwaos, Gusti ingkang nguwaosi jagat samudra lumantar alam ingkang katitahaken dening Gusti punika paring piwulang kangge kita para manungsa bab sinten ta Gusti Allah lan sinten ta manungsa punika. Wangsulanipun Gusti Allah punika Gusti ingkang nitahaken manungsa lan kita manungsa punika namung titahipun Gusti ingkang dipun tresnani. Para adiyuswa, sejatosipun ing kawitan Gusti Allah tresnani sedaya titahipun lan manungsa nampi ayahan kangge njagi lan ngrimati alam titahipun Gusti punika sanes dipun risak. Kita punika manungsa titahipun Gusti, sumangga kita saged njagi lan ngrimati alam ing sakiwa tengen kita kanthi tanggal jawab. Kita wujudaken caos syukur kita dumateng Gusti lumantar pepujen lan tindak tanduk ingkang sae sauruting gesang kita. Sumangga kita dados tulodo ingkang sae kangge anak putu kita bab njagi lan ngrimati alam lingkungan kita, sampun ngantos anak putu kita mboten komanan kaendahaning titahipun Gusti. Gusti paring kekiyatan lan kasagetan kangge kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Cetha sanget bilih paduka menika ingkang nitahaken sabudayanipun lan kawula kedah purun jagi lan ngrimati kaendahan punika. Monggo Gusti kasagetna kawula saged jagi lan nglestadunaken alam punika. Kawula pasrahaken anak putu kawula lan para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang berkahi, paduka ingkang ngandhi matemah. Anak putu kawula lan para adiyuswa punika tansah rinimatan dening paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados menawi paduka badhe tansah makarya matemah enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kawula pasrahaken Bapak Sugianto,
Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono inggih kaji Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten inggih kaji Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati inggih kaji Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken inggih kaji Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo inggih kaji Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 inggih kaji Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten inggih kaji Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Sulu. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo inggih kaji Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Inggih kaji Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito inggih kaji Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono inggih kaji Plengkung, Ibu Sunarti inggih kaji Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri inggih kaji Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken inggih kaji Watu Sikar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.